Kancel iki ae, kancel iki ae. Loh, iki kancel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa enek blangkono kena nggo dangir. Aduh. Adik kaya makureng. Pamit aku. Amin, amin, amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arek marai. Mboten. Datan ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? Rinasa. Saya rasa Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu masuli kok. Iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imam assalamualaikum, makmum waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning Ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin amin amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Wah, niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan Mm-mm. wingi kan nate napa jenenge Sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, Oh, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana apa dereng- tempate Bapak ya Nduk diapura. Nggih, Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya Bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Amin. Lah, Aki. Aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujupe ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong ki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih, nggih, nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Alhamdulillah. Amin. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, niki mantene namine sinten Mas Bayu? Krik, jangkrik. Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul karo Mbak Feni, semoga Iya, menjadi ini kan keluarga legawan yang ten ngajeng menika. Nggih, sudah tadi sudah foto sama saya. ngaten. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang penting Amin. sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat nyamot yang memisahkan. Amin, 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 amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman-seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep, Ya pas. seniman ya kiai. Nggih. Sing penting aja serawung iblis. Oke, nggih, leres-leres. Hop. Jangkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Kuwi. Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan, niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong.
Ora ketang mung piye ditekoki. Nah, ora kita. Oh, nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Mbak Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Ah, nggih pangestune. Aku nesuin ndak tahu Alhamdulillah, ketemu nggih. sampean nih jane Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi jenenge. lek ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono. Alah Om, lah ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibarate kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya kaya Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Kaya emas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmo pinara sastra. Ateges kelet banget ngono. lho. Kelet banget. Nanti. Ngelet tonyo tenan rumah Sober. Kaplok ora. Wong ngene wong ngarepe. Seneng. Iki Kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng arang-arang lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iki kudune seneng. Iso kok. Wong dikaplok dilus-lus. Lho Wah, dikaplok namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggap apa wong kowe rono tak turno rono Lah malah kowe iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Karo awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya. dianggap Malah dianggap dianggap iki sing Rene sing ngekon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora, Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Carik wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang mriki. Dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjir sih. apok tenan. Waplok pisane. Iso Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur Nggih. nuwun. Anu, ya gandeng iki ujube mantenan. Nggih. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo, ngaten nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep lho awakmu. Awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Ayo, sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo, ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampean dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. ngantek ngono. Ya Pacaran ora nganti ngono kuwi. Iki kan perumpama kita itu bermesra Wah, berperan, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran Iki sih. pacaran sih, pacaran. Cara Mbak sih. Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah Ah. iki cara dadi Mas Fahrul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi. Timbang bae agek umpama. Umpama ya. Wah, Samane diagem ben Jane apik. apa siramu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo Mas, pakai Mas blangkon Yudo. nek ngono. Dalam. Moh, gah elek nek. Pripun? ngono. Lah Yo, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, Diganjel apa-apa ngono lah, Ganjel iki ae, ganjel iki ae. Loh, dike ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa nek blangkon kena nggo dangir. Aduh. Ade kaya makureng. Ayo. Ah, ganjel iki ae. Lah. Lah. Ya, ya, Ben, ya. padha kuninge. Ah, copot kuwi copot. Nah, ben gitu. Cepat. Oh, alah. Jeli, nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, sesuai itu. wis. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusun nggih. Ah, rada dingono saiki. Ketoke rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya, lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, Ora, bawa, ya, bawa. sing gagah, sing gagah. Bawa. Tintingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, Iki moto ya, Cuk.
Wah, ora motor nesu. enek-enek. Ora nesu. biar Ngene, menyatu. Disilak ngene, silak ning ngene. Oh iya ya, iki modele anu ki. Ah. Oh, Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggahke. Tintin. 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 Ayo, bawa dana kula situasi. Eh. Mas, modal tining kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin, amin, amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Wis apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggapi omong gitu. Ya jenenge tugase dalang ki ya ngomong kok. Koyok ora koyok kanca karo sisek kan meneng. Iya, Ora turu. Ayo. Pamit. Koyok arep marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Nah, Pamintaku muni kowe lambene ngene ku. Piye lek mau muni? mosok kowe ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimas Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare lho Enak jarene. Nganggo drama ngono iki, Pak. ora omong aku tresna tenan jare ngono kuwi Ayo. Coba. Jare. Oh, sik lah. Urung apa-apa ya wis jare. omong sih Jare. jare Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye? rasane Piye rasane piye, Dol? alah sewepel karo cah kuwi Jaluan. Jaluan dek. Aduh, dolop ya. Nimas. Nimas itu ase. Aku tresno tenan jare. kaya ro lho nek dikelehi Tak bumboni. Wis tambah sedep. Mau tak pek dhewe ah. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ah. Ayo. Pamintaku. Pamintaku Nimas itu ase. mesra tenan Atut runtut tansah reruntungan. Iya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok ayo. oh ngeterne bae suntik tambah Gandrung ke rumah sakit. Ini nyapa gandengnya ngono ndak mau aku. sing Masa mesra iya sing gandeng kok mesra ngene. Lah piye? ngono lho sampe nek Ya ketok ngene. rada jijik nek gandeng ngene lho Mbak ayo sayang lho ngene Oh iya ngene iya bener. Kucing ngopi ya Dik. Ayo coba. Lah. alah Yayi Nggih Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan Taman Sari. makam pahlawan ini mendembokmu iso Taman Sari ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rum-rum tak senengke atimu ya Yayi. alah guyune iki lho sing permono sing alus lho iki Wong bambangan kok iso seneng. bakal tak mulyake Yayi ngono Aja dawa-dawa. ping Ping telu wae. ping Kedawan telu malah elek no. elek Ayo. Yayi sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Menclek kok. blesek cangkeme kok Ayo. iso Jare telu wae. Atut.
Marai. Mboten, Pak, mboten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelentrek. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk ngene. Tapuk iki piye contohno kan kaya malu. Tapuk contone Pak. Tapuk ngene lho. Tapuk. Iki tapuk, tapuk. Lah nek ngene iki celentek. Nyentrek. Napuk ngene. Nek iki celentek. Lah, iki nyentrek. Napuk piye? Napuk. Lah. Napuk piye, Om? Tapuk kene tapuk. Napuk iki. Pak. Ganti. Ngono. Pak Racik. Pak Carek. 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 Pak Carek. Mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Ngatut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu kuwi. Sopo Iya. iku masker sopo? Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora koe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arepe Pak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti ngono. Mesti. No akale pol ta iki. Yo. Ing Sarina. Ing Sarina sawa ngene. Pales yo Ora usah di ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Tatan pinggang. Datan kinggang sarambute. Kok iso sak rambuté? datan kingkang sarambut. Hup, ngono. Ngono lho ya. Datan kinggang sarambut. Hup. Aduh. Hupe ora sah. Lha. Datan kinggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan kinggang sarambut. Wis. Ora. Hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan kinggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Hafal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijek? Kok ijek? Lamang ra iso. Yo, eno. Sawi ra dinggo iki. Lamun Dilarang kancing, adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele termasuk- itu lho, Gen. Gregele sae. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Pak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning niken. Madhep iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Kowe iki lho nyapa kok malah Lah, iya. nangis iki lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggan njaluk. Tutuk nang kene iki ginaran tekan gone kan. Ya, ngancing to. Gede sampean sing gandrung gede lah, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho iki kok. Welek yo wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene. Apa
patut kayak gimana? Sida. Sida asih. Sida asih Tuhu kok turu iki lho. Nek tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindho mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi hamin tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Ya. Indo mimilan mintuna. Lanjut dong nih kan, terus ke. Ayo bareng. Hop. Yo Mas Modal. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Ini Mas hane tepi wajib. Wah, alah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Yang nganggo bek iki ngapa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. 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 Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. Weh. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Carik. Cari yo ora kol-kolah. Ora kol-kolah. Ayo. Cari Sido asih bebrayan. Yo, langgame setia tuhu. Yo, cahayu nduk niken. Nggih. Monggo diaturke. Monggo, yo. Aku menak lho Pas kowe nyatane. ya menak. Wayah wengi. Rungokno Ada Jan. krime serawe suwe. Ayo kanto meneh. Tinggal aku nangis. Enak ngono lho kok. Ayo jane kan ngono menak Aku jajal, Cang. Ayo. Waya wengi udan krime serawe suwe. Ayo kanto meneh. Tinggal aku nangis. Alah, Rapas, ora kecepetan mbok kowe. pasne kok. Kecepetan, rada ngenteni. Rasa ngenteni. Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi udan krime serawe suwe. Ayo kanto meneh. Tinggal aku nangis. Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampe telat iki lho, goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ana ijole. Tak tambani. Ana ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Niki wonten sing ngersake anu langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni. Ngenteni. Saged, Mas. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Ah, betul. Bakune tibane langgam ngenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Sembah nuwun Mbak Yuda. Modal masa gak? Kono seleh ping loro. Wong iki ya ora nek mondole iki lho Ora gak nek enak. mondole. Ora nek mondole. Dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Kaya dienggo. Wah, sopan. Nah, ben kita nek kaya wong. Lah iya. Nah, Mau Monggo. jaran. Nggih. Bawane Bang Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, Oke. monggo. Pangkur Rinoso. Tenanuk. Ayo. Monggo. Rinoso. Saya kan
Niken. Ya? Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. Ya, Bang? Oh, anu. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu, Mas. Nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Ki blangon kowe nek preskere. Jangkrik, aku mau nyelek kok yo nang Iya. kono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jane mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono goblok. Jare sirahmu masuk angin. Mosok masake ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Timbal Ibu Silvi kalau. Lho, ditak kira kan wong napa? Dijirut. Arek kan wong napa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa? Nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sabita. Kalah. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men, sakarepmu. Karena saning ati Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpetan. ngente Mas, copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Ya. Cepat Rama. Cepat. Dianu sik, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Dilapi dicopot. Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndas apa? Das truk. Ayo copot sik. Maka Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. maka Nduk. sumanding si sehmu Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. aja ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. ngantuk aku iki yen bos rina enggal ratri kang kadulu
nani lahir Paeke ora Apa? Enten apa? Nyapa? Jadi ndas kepan sendiri kon selulup. Oh iya, gitu Ah, sekali ya. Bener saya cocok mak leres Pak nggih. Nggih, Wis bener apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Mm-mm. Solusi apa wong solusi kon selulup. Mas, sampean ora iso renang lho? Ora iso. Ngene, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. sampean nyemplung sik, ya toh? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, Karo bledos ya wisan. 2 jam. 2 jam. Heh. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho nek mau digoleki nek ra HP-an. Mosok dagelan digolek tim SAR. Yo. Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye to? Mosok kono babi, ini celeng kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Beh, jane sampean matane pikep kok gitu jane. Mripat tak pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Harimau cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilike kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi. Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memane, nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo, serampatke sik, Cok. Bawa, yo, serampat, yo.